Sik wah, mampir warung, tuh karet, garu cengkeh. Bun. Tuku karet cengkeh. Bangok nanti linting koyo ngene kajane mongko ngateni duit sing saka gogon metu kok ngene nasib nyong saiki ya Allah opo duwe iki cocok iki wingi tak bleki aduh. Maneman. Alah, nanti kan gone wis kroso mules. Wis iki. Alah. Bayar. Ngising ki, bayar. Alah, masyaallah. Coba-coba ro. Buang air kecil 5000. Wis, nah. Wis, susu epek. Pancen wong edian. Iyo, nyokir ini ki ada ngulai Mas Noyo. Tewasi mau rata kon tukang wisi kaya. Ada rasa omong, nyawis ngerti. Hah? Deh, sudah. Musik Mas. Nama saya duit ke mayar. Sampai wis mudeng toh, sintikar pari nyong apa? Apa, yo. Anak wis mudeng. Jaluk ang duit tau nang gogon. Kau nak wis metu kabeh tak naik separuh. Siap. Mudeng kau? Deng. Pancen mungkin ini ajaib. Kita angen-angennya kok wis mudeng. Habislah. Sakarpe. Halo sayang. Aku rindu ya. Kenapa? Aku rindu Mas Gogo. Masa? Bener. Kamu lagi ngapain? Kenapa? Mas, ada tanglet. Dalamnya, Mas, kokon putih. Mas, dalamnya, Mas, kokon putih. Apa? Dalamnya, Mas, kokon putih. Sempat tenang. Dalamnya, Mas, kokon putih. Sengakon sopo. Kula dijikan wong nggo helm. Kiye mesti kon-konane Bang Plecit. Asem. Walah gogon to. Wong iki wis mati. Apa? Wis mati? Preman kok koyo ngono. Blas ora sangar-sangar. Eh lah, wis bali iki. Piye, Basil? Kok kon mati? Mati?
Jadi siapa? Tak kau nang dalan. Sing ngopo iki wong iki kok ngopo? Sing goteng gondrong, go topi. Goblok. Wong iki kuwe. Ora omo. Dhe bayarane. Bayaran? Oh. Nek aku lu berhasil mbok bayaran nyai. Bayarane iki, bayaran iki. Rai ngombe wit legi. Ki bocah nek ora diparani dhewek nekati ora cair. Menderake preman-preman goblok. Main-main saiki Bang Plecit iki. Wis wani nyewa preman kok. Andenge premane kaya ngono kok. Kokon kok dilawan. Wah, pemean iki tak pas ji. Wis mau. Dengaren kok ora ngepacu dinas. Lah, bocah iki ngece iki. Sabar. Kabeh masalah iki ono dalane. Carane ora koyo ngono. Genah to ya gaji? Genah. Tak gengethok gekai jati. Ambruk. Blas ora ambruk. Aku iso. Malah kon kabeh. Gaji yo ngono. Gopo meneh. Kena to ki? Kena bendo we. Dimek landepe kok ngopo? Landep kan. Tak genya cagori. Empan. Ora empan. Aku kudu rek kok kon empan. Oh iya ya. Sampeyane maksudnya apa kan kok nggo kenange Ramadan medeni. Nyong wingi. Akon preman, tak kon marani DE. Kok DE kok meniwis mati? Jo iki tak kawai kau yang ini, tetep arah orang metu. Usik kan sabar, namper koroki ye, tetep tak pikir lagi. Ane iki jalo, aku tu metu iki. Cek kiro-kiro, waktu ni sampe ngokeh pura saiki. Bi ngenteni meneh. Tak kon ngenteni nyong tak kadeng golek nang isor longan. Ora kena. Ki nyong pagem, Kang. Ning janji ngruwet meneh. Oh, awas kowe. Ya ora iku nak gampangane nang isor longan ono nang jerambah kajal, nak menawa ono. Nah ya wis luwe kono. Ning tenan. Tenan ki. Tunggu ya. Tunggu ya, Mangko. Iya. Bucah orang main-main anggepi asem-asem kudura kudu kudu kon saiki tak ya iya wak kabare jan kek kurang apik aku ora apik nang opo to. Awong tes golek cewek yo oleh kek sesake ditinggal lumo. Eh, wong pito wo? Daerah lor piye ngisor? Ngisor kota. Ora kota, yo rada dhuwur sithik. Dhuwur sithik, rada desa sithik ngono. Desa sithik. Pas kek sayang-sayang. Heeh. Nungon mo. Jomblo-jomblo kenapa nang ini? Ya biasa toh. Kok nganggur ngene iki. Cewek.
ono informasi. Informasi. Informasi opo, Kang? Ono bakul graji karo benda utangan. Wah, beneran nyong tok kowe. Mending parani saiki nang nggo nyong. Dikir utangane mansasen kok taun? Per bulan. Per bulan? Per bulan. Wah, matuk parani, Jo. Gas dewe. Wah, parani. Yo. Diar, modiar. Gitu, muni ono bakul gratis nang kene iki? Iya, jare gratis utangan, Di. Oh, iya kowe. Sik. Sing ngomong sapa? Gogon. Oh, pancen Gogon. Thank you.